Dumateng para warga masyarakat mriki nyuwun dipun amini mugi-mugi sikile kluthuk asam urat. Mongka mangku. Sepurane ya, Pak. Sepurane ya, Pak. Alah telek, rasa ngono go. Saya Bos, maaf ya. Saya izin ya, interupsi Bos. Apa? Aku mangku tak pisan tok iki ya. Apa? Ketoke bokowe anget bareng ngendok gitu. Assalamualaikum Mas Jo Klidik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kupinge iki lho. Kok sing diceluk tik karo tuk kok iso ora ngrasake. Enten napa nika? Rih kejap. Pancen niki nggih tontonane Pyayi Kathah. Nggih. Nggih sedaya menika sami nampi kebahagiaan. Leres. Sampi nampi anggenipun lenggah kanthi sekeca. Nggih. Mula nyuwun kesadaran masing-masing menghormati yang lenggah. Kalau mungkin yang merasa berdiri menutupi yang di belakang, nggak saling mentoleransi keadaan dan suasana. Nggih. Iki hajate wong sak desa, hajate wong akeh dinikmati bareng-bareng. Nggih nyuwun kirang pangapura, pancen nggih niki kebake kabudayan wonten ing Macambang, Mas. Nggih. Nggih, mula saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Ya Allah, Mas Cahyo. Pripun? Alon-alon sik lho, alon-alon. Hati-hati kok kleru liyane. Niki dalu sowan Pyayi Macambang niki kaya-kaya tombo bales budi kula, Mas. Kok ngaten? Riyen rikala tahun 2011 Nggih. pertama kula ngancik wonten ing panggung wayang kulit nggih teng Macambang menika. Mula insyaallah Macambang tidak lepas dari koridor budaya yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Nggih. Mongko wonten tetembungan lali sumber ketiwasan. Saestu kok, Gus. Gandeng jenengan pertama pentas ten Macambang. Dadi nuwun sewu yen kanggene kula kok nganti jenengan ki nampa rejeki peparing saka panitia. Sampeyan kleru. Mergo iki tempat bersejarah eksise seorang Klidik dan Kluthuk. Insyaallah kalau saya yakin yakin, Mas. Kula kalih Mbah Lurah, Nggih. Bapak Warkamto. Leres. Niku mboten nate hitungan, Pak. Cocok. Saestu mboten nate hitungan pun kaya bapak piyambak. Apik kuwi. Dene wae akeh nggih kula tampi krana rejekine Bapak Lurah nggih kathah. Nggih. Kula diparingi sekedhik nggih kula tampi wujud barokahipun Pyayi Macambang. Nggih, nenek ngerti. Ndek ngene kali dawir pertama kali. Ambihmu kuwi wis ora. Mbok yo mendukung sithik napa piye ngono kok. Ndek ngene kali dawir. Ora lho Mas Duk, sing beneri pertama neng Macambang apa kali dawir? Ndek ngene kali dawir pertama kali kula niku ting tulaku kali dawir ngono. Ndek ngene main nang ngene ting ngentrong ya ngono. Pertama kali kula ting ngentrong. Saiki nang Macambang pertama kali Macambang ngono wis biasa. Lah kowe iki jane ngewangi sapa to wong sak grup lho kok ora ngerti. Omongane wong ditangkap wis ngono kuwi wis. Astagfirullahaladzim. Pangapunten Gus. Nggih. Bocah niki nek ora ngerti bibit kawit bobote mbiyen nalika nyambut gawe nu pripun mboten ngerti. Nggih. Ngertine lak ming tutwuri handayani ngetutke saka mburi tok. Nggih. Ning mboten ngerti jas merah. Napa niku? Jangan meninggalkan sejarah. Leres. Rohku jasudan aku ya wis. Ora, kula melu mbelani, mboten kok mbelani dumateng Mas Klidik mboten ning niki kula nengahi kemawon. Gandeng ingkang kepareng nimbali lak Pyayi Macambang. Leres. Mboten wonten salahe, mboten wonten lepate menawi Mas Klidik itu menyanjung-nyanjung orang yang ada di Macambang. Niku sak terpe. Sampeyan dadi dulur, dadi rombongan kudune mendukung piye carane Mas Klidik. Heeh. Menutupi dalam kekurangan pementasan. Saling melengkapi. Lah kedahipun ngoten. Kula niku sampai kalih Mbah Lurah estu, Gus. Nggih, pripun? Dalu niki Surabaya itu ada menapa penghargaan para atlet Jawa Timur. Terus niki kedahipun kula wonten Surabaya ngisi ngrika. Tanggapan ten mriko? Lah kok malah milih nang kene? Lho ora nang kono ora nanggap sing nanggap kene rene to, Pak. Tuh, kowe aja ngentahi iki adikmu. Lho kuwi mek cerita tok asine. Lah kuwi kancane nyambut gawe lho kuwi ora. Ngeten niki piye njajal to, Mas? Panjenengan niku niki dudu dulur. Leres. Ning nek panjenengan ngasta anggenipun lenggah wonten ning Pringgitan, menika lak mesti nyengkuyung panjenengan. Harus. Padahal dudu dulur wong liya braya ning iso mbatih dadi keluarga. Lah niki lho.
dudu wong liya, tunggal getih. Yo sak petarangan kok yo ora piye ngelingi ngerti aku ki apane dheke, tur yo aku ki sapa lek yo ngerti to. Karo awake dhewe kok lali iki piye kowe iki? Maksudnya ki yo adi. Lah Ngono ya lho, roh, gitu, Mas. ya roh ngono. Lah sampean ki seneng saiki kok seneng. Ya senenge ning Macan Ben lagi bengi iki aku iki. Lah terus Tulungagung ki menjadi rekor muri dalam hidup saya berkarir dadi dagelan, Pak. iya. Biasanya ning Tulungagung ki sunat, mantu, bersih desa. Lagi ki Macan Bang nanggap wayang nimbali Mas Cahyo dagelane wiket karo aku. Nggih. Mek trimo ngresmekne warung kopi ini Pak Warsito iki. Ini menunjukkan bahwasanya Kok warung kopine Pak Warsito iki godhog banyu ngesoki cengelmu kuwi kok. Lah wong acarane bersih desa, resik desa, ngilangi Sukerto sambe kala kok iso malah ngrespekke warunge Pak Warto iki. Wah. Kebetulan warung iki mapan ana ngarepe kantor desa, mung kebetulan ngono lho Mas. Nah. tak kira lek ngresmekne warung kopi ini Pak Warsito terus nanggap jenengan tak kira ngono. Kowe kok nek nganti nemen-nemen ning kene, utangmu padha karo kami tuwa karo Bayan utange ya ning kene iki. Ngono lho. Utang kopi ya ning gone Warto kene. Mangsamu. Pangapunten Gus. Nggih. Pancanipun Mas Gludung nu kurang tata krama subasita sopan santun adat ketimuranipun kirang. Leres. Macan Bang menggawe Mas Klitik kepiye? Macan Bang kalau diorekan. Panjenengan sik sore kok ya wis gaweke ukara. Loh, untuk nuduhke dhumateng warga masyarakat bilih panjenengan menika pelawak yang cerdas. Kalau saya situasional Gus kula lihat. Upamane? Panjenengan ngendikan kalau wau napa? Macan Bang. Nggih. Macan Bang, macan. Kuwi dua suku kata. Nggih. Maki tegese manteping kolbu antarane akhlakul karimah, kolbiyah, jasadiyah ini menjadi satu membawa barokah. Mula manteping kalbu Piyayi Macan Bang setiap bersih desa selalu mengadakan ritual Jawa yaitu budaya wayang kulit dan pengajian. Oh, ini iya. Can canda dan tawa, ora kok pejabate, ora kok perangkate, ora kok masyarakate, selalu menanamkan canda dan tawa. Senyum adalah ibadah. Wong ki mesem saitik, kuwi padha karo ngedohke bilahi, nyedake rejeki. Saya nek gelem guyu bendina tanpa mandeg, mesti didoi tangga. Sing Sebabe? ngomong sapa bojoke ngguyu isuk awan sore nyatane ya kentir ya. Ngono. Ibadah Gus, ngoten. terakhir Bang. Bangkitkan, Iso. bangkitkan semangat para masyarakat wonten ing Macan Bang. Insya Allah ini adalah catatan pertama bahwa Macan Bang yang selalu menjadi percontohan desa sekabupaten Tulungagung. Tepuk tangan untuk Macan Bang luar biasa, cerdas jenengan. Sampeyan ke adike to? Nggih. Adike Mas Kluduk to? Leres. Cerdase kaya ngono, mendah kaya apa kakange. Wah, kaya tempe bosok niku kok. Awang modele kaya blulung. Piye adikmu iso ngelokne tempe bosok piye? Ora masalah wong modelmu koyo tempe benguk. Ayo kono ndak ngomong apa? Ya napa Pak Eko? Loh, Pak Eko ndak matamu iki. Oh. Kowe apalan kowe iki ora. Kowe iki mula to update ora kok terus ming ngetutke lokalan wae. Iki lho dudu Mas Eko. Ngene lho Pak. Alah Klitik iki ngandani kowe biasane nyeluk aku ya Mas Kangkono ya padha ae ngono. Kak saiki tak hati-hati ya. Yen Mas Klitik mau menerjemahkan Macan Bang, saiki Mbah Lurahe asmane Mbah War Kamto. Mbah War Kamto, warki waras. Ora waras ya apa ora nanggap wayang. Loh. Kowe ora nyebranake. Lho iki wong pinter ngene iki cepat. Wong waras ki ya lenggah, pakai ageman tuh waras. Lah ya waras, tegese waras secara jasmani dan waras secara rohani. Dan alhamdulillah sudah terbukti Pak Warsito iki dadi Bapak Kepala Desa sudah terbukti. Sik alon-alon. Nyapa kok warta bakul kopi. Jangkrik sak Katane Sing kok sawang warunge Kang Warsito Pak ae. Warkamto ora kok Pak Warto, wah. Pak Warsito iki warung kopi ki lho. Iki ya apik lho iki. Nah. Pak Lurahe jenenge Pak Warkamto. Warkamto, ngarepe kelurahan jenenge Warsito. Warsito. Iya Kira apik. ya jibek aku ya. Iya. War ki saka tembung waras. Waras. Waras secara jasmani dan juga rohani dan sudah terbukti bahwasanya iki sing iso dalani pejabat dekat dengan masyarakat. Nah. Dan sudah terbukti juga ke depannya masyarakat akan melekat di hati pejabat dan pejabat insya Allah akan menuruti apa yang menjadi aspirasi masyarakat. Omane wong tanggap yo ngono kuwi.
Terus ngelem lurah. Tak balik jane loro tatimu ya jane kok. Urung rampung lagi pisan kok ya. Kam ki kami tua yang menjadi pendukungnya. Lurah kuwi uga ana kami tua tidak akan lancar dan tidak akan sukses tanpa didukung bapak kami tua. Jadi apa jenenge struktur kepemerintahan itu penting. Ana lurah, ana kami tua, ana RT, ana RW lan ana mudin. Struktur Iya. Coba ya. Cangkemmu nyawa struktur. Ya. Seeling ya bocah. To ki toto, Pak. Lan terbukti desa Macan Bang ini sudah noto warga masyarakatnya, noto ekonomine dan noto infrastrukturnya. Infrastruktur. Oh iya. Bocah ki dengaren ra kecantol untune kuwi. Biasane ngomong infrastruktur wae terus angel banget ya, Mas. Ngawur ngene iki kadung kena kopine Pak Dewarsito ngene iki. Saiki men adil ngene. Sampe lak kleru antane Pak Warkamto karo Pak Warsito. Pak Lurah ampun, Mbak Lurah. Saiki sisane kopine. Pak Warsito, war ki apa? Sing hubungane karo kopi, harus kuwi. Kok sik to. Sampeyan ki jane mau diteri pirang tremos. Lho ora lha kuwi timbang kleru kok ya bejan. Pak Warsito adalah salah satu warga masyarakat Macan Bang yang ikut mensukseskan pagelaran malam hari ini. Kopine asli, Gus. Asli apa? Panjenengan ngunjuk. Wah, asli. Enak. Wah, jagung tok. Ngawut ae. Ora jagunge saite ngono jajal. Warki warung. Ya kabeh ngerti tuk lek kuwi warung. Masa kaya ngene iki sarean. Wargi saka tembung warung sudah terbukti warung ning Macan Bang kene iki sing terkenal ora ana liya ya kuwi warunge Pak Warsito. Apik lho kan. Si ki saka tembung siapapun bisa mampir ke warunge Pak Warsito. Mergo iki ora membedakan sapa sing teko, tidak diskriminasi, sapa-sapa oleh teko, sapa-sapa oleh utang. Kowe engko cuwata sinten lho kok iso Warsito. To ki saka tembung tombok. Bengi iki tombok bangkrut. Ora nek sing ngopi ndelok kabeh ning kene iki. Wis sembrono kok iki. Maksudnya Mas Warsito. Cahya Warsito. Cahya pun tadi. Iki lah maksudnya gini loh, Bos. Seneng aku. Kembali kepada putra daerah. Ya. Mas Cahyo mijil saking Blitar, lah. Mbak Kesi mijil saking Ngentrong. Leres. Nah ini menandakan bahwa kita harus bangga. Bangga aku ya bangga ngene iki. Loh, kok bangga pripun? Iya no karo aku. Apa maksudnya? Kata sandimu itu apa? Kok sampai mengeluarkan bahasa tubuh ngono kuwi lho? Lho, si Kes ki simben si Pakku. Loh, apa kuwi? Kes iki mbiyen pacarku. Ya Allah, nemu pirang perkara to, Gus. Aku ki sik. Mbak Kesi kuwi umpama dilihat cantik, umpama ayu kemayu kuwi wajar. Lah bojomu ki wis pesek, elek, kemenyek. Kayak ora pesek mergo raine kemajon. Ngawur lho. Rayo kemajon ki apa ana kok iso? Pesek tapi bojoku elek oh. Nyapa? Tapi pinter golek dhuwit, Bro. Alhamdulillah. Aja nyepelekne bojoku wong elek lho. Usaha. Ambak bojoku ki wong elek tapi pinter golek dhuwit. Kerja apa to, Mas? Ndek iki mulai tanggapan dhuwit ku entek kabeh digoleki dhek ning sak ya ilang, ning kaki ya bablas. Walah ngutil to kuwi. Kok ngutil ke mbok omongke. Saiki perlu diluruskan. Iki sing mirsane piyayake iki live streaming lho iki. Guyon, Pak. Jangan sampai Mas kosek. Jangan sampai jenengan menyebar fitnah. Guyon. Nuwun sewu, elek-elek kula niki nggih dalang. Nadyanto arang-arang teng Tulungagung pancen sampean luwih kerep. Ning ora kena kok omong sak geleme sampean biyen kok gandeng karo Kesi ketemu pirang perkara. Wis ngakoni. Sampeyan pirang perkara. Nuwun sewu, bojo kula Kesi niki elek-elek. Ngakoni berarti. Niki ya dosen. Nah. Mahasiswane ya akeh. Iki magister seni. Ing atase dosen magister seni tur ki muridé pirang-pirang mosok grentuk karo gemuk. Ya. Kan mboten masuk akal ta Mas kritik kuwi. Mas, sepeda motor ki arek gemuke, ora lunyu. Nglompok kowe gemukno Kesi apa? Aku gemukno cara Kesino rante. Wah. Jadi menyatu, jadi satu. Loh. Kowe apa kowe mau? Kula gemuk, Kesi menika rante. Lah jenengan nika gir. Iya, gir sawakne ning raimu kuwi.
Panjenengane ya terpancing apa? Lha terpancing nun sewu mengki bojoku kok ya. Innallaha ma'asabir. Upamane mbiyen ki enek lelakon apa-apa, kan kuwi lembaran harus ditutup. Leres. Kita dengan Bu Gesi membuka lembaran yang baru, Betul. yang penuh dengan kebahagiaan. Ngopo? Wong golek dhuwit ngene direwangi ngelek-ngelek karo tanggane, ngelek-ngelek karo kancane, ngono kan boleh. Banyolan kan akeh Mas Klitik. Nangke leres. Ora kudu njur fitnah ngene ora Saya kudu. aja melihat situasi bisa menjadi materi kok. Iya. Kowe Dalane nesu. lho, Ratuane sampean ki ro, mbiyen ya karo aku Pak Dewagiman to. Oh. Ya apal no aku. Kok apal? Ya apal no. Masih wondo, gene mancing karo aku mbiyen wondo. Kowe kok ngerti we? Yo karo aku ya plek no, Bos. Sadurunge karo sampean karo aku ya 5 tahun lo ngawur sampean iki ya. Sik. alah. Ceklen sik, iki dikseni pi akeh Bu Gesi. Mas. Ngopo? Klatak ke, urung dibangun Mbah Yeman ke. Aku terutusan karo Kesi kono. Sik iki malah Jane tekan Kesi- ndi omongane iki. Kesi iki ngimpi apa to? Men. Lah wong pancen Mas Cahyo umpama Mas no emas sing nomor 1, permata no permata sing nomor 1. Lah wong iki kuningan lho kok iso gelem karo konoan iki ya. Sik iki kan ya iki pelaku to. Ayo Bu Gesi. Ayo. Pelaku. Yang omong sing jujur. Yang piye? Bojone wong teluk aja sampluk raimu yo. Kowe rayak-rayakan iki anggitmu. Bu Gesi omong sik. Aku kelingan biyen nek ku nyeluk. Iki mediane media luas lho, ora Klarifikasi Bu Gesi. Nggih. Lek pancen sampean iki sik seneng karo kluthuk, ra apa-apa, sampean sesuk mulih karo kluthuk ra masalah. Ora apa-apa mobilku kok. Sindenku sik akeh bareng aku ra masalah. Nesu. Iki urusane keluarga ra sampe melu tuk, wetuk. Syukur nyapon. Nyuwun sewu Mas Cahyo Kuntadi. Mbuh, ndak ngomong. ya sabar to Mas, jenengan ki Ora yo ben klarifikasi kok sampean ya. menjadi pemimpin rumah tangga itu yang bijak. Sing ngobong ati kuwi dulurmu kae kok. Wah, ya urusana dhewe nek kuwi. Lah iya. Aku ra melu-melu kuwi. Nyuwun Ayo. sewu Pak Dalang. Mas Cahyo sing ganteng dhewe. Telek. Piye to kok? Awak jenengan ki diunggulke lho kok iso. Oh, sik aku butuh keterangan kok. Yang Menengok kok yo anyang. Nyuwun sewu. nyuwun sandalmu sewu. sandalmu sik tak gawe biyen sandalmu tak gawe. Iya Mas Kluthuk. Sabar. Mas Cahyo. Nyuwun pangapunten nggih. Panjenengan kan pengen preso kejujuran ati kula. Ora jujur. Jujur nggih, niki jujur lho ya. Dosa lho ora jujur dosa lho kowe. Sejatosipun ngeten Mas Cahyo, nyuwun pangapunten saderengipun lho nggih, pun duka. Nalika 5 taun kepengker pancen ya sak tenane aku kuwi gandrung karo Mas Kluthuk. Oh, sik aja bangga iki rong rampung kata-katane. Lah raimu kuwi arep dadi apa kok iso? Iki rong rampung aja gleleng sik. Tak inggirne. Loh, nyapa kuwi mbok le iki? Lho kok lek antek krungu tek sek ngene bahaya iki. Lah aku lek mati aku sukmaku nyucup bon-bonamu ora. Nesu. Kuwi buke sik rong rampung kok wis guyu sik. Kok sik. Tak inggiri sik. Saestu, nyuwun pangapunten lho Mas Cahyo. Nggih. Kula riyen niku jujur nggih. Upama kula kan saged milih ngoten antara dalang kalih dagelan. Kula niku lahir batin kula milih dadi bojone dagelan. Ya dalah. Sik. Sampean nun sewu. Sik tak inggiri sik. Tahu ngecek mripat no mboten? Bahaya iki bahaya iki. Nggih. Kowe menengo sik urusane keluarga. Lah kok. kene Alteco barang mbok iki. Tak inggir kok bahaya kok lek ngantek depresi Alteco diombe cilaka iki. Apa-apa diombe. Sejatosipun ngeten Mas Yoyo. Yen kula saged milih kula timbangane dirabi dalang niku dirabi dagelan. Sebab napa? Dagelan menika dagelan menika senadyan to nggih nyuwun sewu. Rupa nggih ganteng Mas Cahyo Kuntadi Nah, genah iya. lulusan S2 Lho, dosen. apa kae? Ning, Super kenapa? tetra kae kuran apa? Ayo. Ning kenapa kok ati kula niku kok kesengsem kalih Mas Kluthuk saestu. Ternyata kuncinipun apa? Dirabi dalang niku ngengeres ati. Mergo napa dalang niku lek ganteng ujiane 3 perkara. Harta, tahta, ping 3ne wanita. Dalang kuwi gampang rabinan. Padha dagelan ki lek kondang sukses laris, godane ya 3 kuwi. Ora iso, Ya. ora iso. Nyatane aku ya ora. Lah iya, sapa jajal? Coba. Loh, aku ya ora, aku ya tetep tenang saja keluargaku. Lah iya. Oh. Kon dagelan barang sapa kuwi? Lah iki Iki dak aku ora. Matamu. Ra melu-melu ketute. Ayo.
Aku ra melu-melu mbok etut-etut. Lha kowe ngomong sapa iki? Urusan kono. Kuwi kena godho to kuwi? Lho, opo? Lah bojone galak iki kuwi. Lho, Kok kendelmen dek? ora. Sik tak iki aja rembug kuwi. Iki lho, sik tak. Lek kula, Oh iya. Mas Kluthuk. Dalam saya. Tenang no hatimu ya, Mas. Ya, Cang, kamu ingat enggak kamu dulu? Ingat aku. Aku taruhan dulu ya. Wes sik tak takoni. Tak takoni ya. Sampeyan wis tau ngemut mercon bledos ning cangkem dhuwur ngono. Tahu Tahu ora? apa urung disuni pirsa Mas Cahyo lho. Kuwi bahasane wong cemburu ngono kuwi. Aku iki takon kok. Ora Bos kok kene iso. lho. Nun sewu lho nggih. Rono ora apa-apa lek sira. Ya kan kita kan seniman. Jadi pokok pembahasan itu kalau di bawah itu kan itu privasi atau pribadi, tapi lek ning peran-perane apa sing penting kan hiburan lho Bos ya. Partner. Oh kerja. iya, kerja sama kita. Kulo tak rono dulu ya. Ora apa-apa. Oke. Met nggih Bos nggih. Bos, Apa? apa tenan krungu tenan. Bocah lek kemaki. Mas Kluthuk, ya Allah Mas. Bahagiane hatiku Mas. Biyen aku cinta lama saiki bersemi kembali. 5 tahun kepungkur akhirnya aku gagal cedak karo sampean mergo aku direbut karo Sabar kae lho lho Mas, Mas. sabar. Nggih ngerti niku sabar. Aku iki kelingan apa wis ben ngono. biyen awake dhewe dolan ning Gunung Bulo kelingan awak. Gitu. Ning kono ta? Ade rekreasi ning kono nggih kemah biyen kae. Iya. Ya toh? Heeh. Aku kelingan biyen awakmu ade nggo korek kae lho. Kekuasaan teng Lah apa terus Iya. pindah ke Gunung Bulo. Aku imam rumah Ning tangga. Serabah kae biyen Serabah biyen. Oh, dolane munggah, terus Munggah sak toh. sepeda motor. Awakmu adus nih, Bro. Adus ya. Oh, Terus iya. awakmu pas mudun lek celur terus katokmu keri iki lho, katokmu keri. Ya Allah sampean Niki kok berarti eling to, pon Mas. nemen Mas niki. Ya, Pon ya. nemen niki. Betul. Mas, Niki iki meneng- momentumnya bukan momentum yang pas untuk mengkorek privasimu karo Ya Mbak tapi Kesi. paling tidak itu ini suatu kenanganku tak bangkitkan kembali, tak tumbuhkan kembali. Iya ning nyawang to, mesake penggalihe Mas Cahyo to. Ya kuwi kan urusannya dewe-dewe. Nyapa to kuwi ya ben Iki ngene Dik, iki job yang akan datang lek karo sampean to akeh to iki. Nggih. Upama sampean golek setelan liya piye? ora iso wong sing mek diapusi mek aku tok kok ape golek liyane nyapa. Mas Kluthuk. Teko yang. Ya Allah Mas, senenge hatiku. Tanganmu malah kasar ini to yang. Yo. Aku makanya aku dadi bojone dalang kuwi nang omah ki ya tetep dadi ibu rumah tangga sing apik ya umbah-umbah Beh, nyetrika ya ngepel. Allah. Jajal Ya dipirsani Allah. mawon. Delek awakmu dadi bojoku nun sewu lho ki ya. Nun Iya. sewu takon tengok-tengok tok kabeh ki mung pembantu sama si tak blonjo sak ulan 30 juta, Nduk. Loh. Duit gambar kethek apa kuwi? Mas Luduk, Mbak Kesi iki dijak mulya karo Mas Cahyo, saiki wis urip ning kutha penak lho. Loh, Wis urip ning kutha penak. Lah nek mbok jak ndane rekasane urip ning desa karo sampean. lho penak ning desa karo ning kutha. Lah wong Mas Cahyo ning kutha penak lho. Penake ning kutha napa? Panganane apa? Mamen apa? Loh, spaghetti. Mamen apa ning kutha nika lho? Sego. Mamen jeneng apa? Mamen Sego apa? ya mesti sego. Sego iki Bar- asale apa? Beras. Beras ki asale apa? Pari, Pari genah no. Pari sinandur wong ndi? wong Desa. desa. Lah ya kok kemlindi sampean? Panggawe nek ning desa. Roti Gus, dahar roti. Iya, roti. Kayak keju, kayak coklat enak. Roti niku bane kon apa? Heh? Tepung, Tepung no Tepung kabeh. banyak dari napa? telo. Telo. Telo sinandur wong ndi? Desa. Kok ngengkel sama? Panggawe nek wong desa, Mas. Aja kemlindi dadi wong kutha sampean. Ning klambimu nek tuku ning dinek ra wong kutha. Jeneng Mall ki enek ning kutha, Nah. ya toh. Tuku napa? Klambi. Toko apa wae iki ning kutha. Panggah ning desa. Tuku ning mall tuku napa? Klambi, Klambi bane kok apa? kain, kain no genah. Kain asale kok apa? benang, Heeh. Benang asale kok apa? kapas, Kapas ki asale kok apa? kowit randu, Randuk sinandur sapa? wong desa. Kemlindi kowe wong kutha. Jenengan iki ya ora duwe inisiatif apa ngono. Apa kowe seneng randu tak gorono kene mbok kapuki tok? Kaya Anoman kuwi malah. Lah, ngeten iki lho Gus. Janipun lak kedalipun lak Nah. ngeten. Gawan panjenengan lak kedalipun Iya. ditata to. Heeh. Lah ngeten iki Mbah Lurah, sedaya punggawa para pejabat wonten ing Bu Kesi, aja ngawut ngono. Sampean mau tak kon nembang sinom wae mung maju tok ora jumeneng, bareng digelandang karo kluthuk iso gelem iki lho. Lah mambengi nyapa karo Elisa kok kaya ngono sampean? Lah iki panggungku urusanku. Lah iki yo panggungku. Sing nyewa panitia panggung itu panggungmu. Lah iya. Berarti padha nunute awake dhewe. Ya iya lho. Mas Kluthuk, Wis ta meneng wae. jujur wae Mas. Ora usah nangis. Aku dek bengi lara ati. Dek bengi bojoku ndalang ning Ponorogo.
enek sinden ayu. Terus aku ditinggal pacaran ning kono nyanyi berdua. Saiki aku harus sampean arep bales dendam aku, Mas. Stop, Mas. Lara lho ati iki. Jarno Lho, yo. ngono kuwi lho dadi bojone dalange ning Wis ati. ngono kuwi dadi iki Pangapunten, Gus. sabar Sabar. iki kesabaran iki penting. Mulane tak aku lak ngomong to mbiyen wong sampean gelem dadi bojoku insyaallah. Prayogi nembang kemawon Mas Klitik nggih. Saya Ingkang sae merga penonton wayang mboten namung guyon nih tembang-tembang nggih dinteni nggih. Amargi menika perkara kok dipateni jangkrik. Kuwi keprok lampune aja dipateni. Dalange nesu, Pak. Pak Warsito. Pak Warkamto Warsito. Aku ngomong ning warung kopi kuwi. Lagi iki nek penonton mateni lampune dalang ora. Pangapunten nggih Gus, anggenipun Sandanono kae. Mas, Lake tak wengi. sampean ki mbok ya. Lake temon iki Nyapa? dalang kok berutusan kok ndi. Lah nek ra sampean po enek ngene lho yu. Pripun Mas? Ambok yo sithik iki nglenggake keng garwa. Gak jos nembang. Kepiye-kepiye lara lapane jenengan ki ya karo Mas Cahyo. Nah. Lah nek iki lah hanya sekedar masa lalumu. Nembang. Lho. Gak karo Mas apa. Klitik kan Nggih. kula wau pun sanjang. Yen jenenge tresno kuwi asline ora usah dipeksa-peksa. Nggih. Senadyan to Mas kaya diesel. Sapa ngelone kayak diesel? Sapa? Sama ngelone kayak model Sabar lho, sabar. Lek aku kayak diesel, kuwi kok slenger. Gila. Terus tak Nek aku Pripun? tresno banget karo Mas Kluthuk. Piyayine jujur, ora neko-neko, setia, yen duwe kaya akeh langsung bru Nggih, metutu pun. ning aku Mas Sabar Kluthuk. nggih. Kok sik to? Iki lek tak pikire dagelan loro koclok kabeh. Lah, Lah kok ngrangkuli bojoku rumasane iki WC umum ngono piye? Oke sih duduk. Arep manut sapa? Ayo duduk. Tapi Kula aku- niki mek ngedem-ngedem penggali. Ora kowe manaske atiku aku kaya nyunggi kompor ngerti ora? Lu. Mau aku ora manut, aku pokoknya arep bales dendam. Ayo Mas Kluthuk sayang. aku saiki mau bakal sepatu lho, Dok. Bakal sepatu iya. Sepatu jarane ndelok-ndelok. Besok tak paringi sing rego 150 ya. Kok murah men. Sing pink sepatune urip kudoro ning kita. Aku Anu, karo Mas. sampean kangen tenan. lho. Dudohno gekno lintang asmara ben jajal menehi papan panggonan sing kepenak jajal. Jajal Ayo, pamane. Mas, Mas Kluthuk. introne genen Cina. Pokoke muga-muga bersih desa Pacan Bang mriko kabeh didohke iblane cedake rezekine, Mas. Amin, amin ya rabbal alamin. Dengeran ngamini omonganku sampean. Lah dongamu apik kok ya. Introne ngarep Mas. Mas Kluthuk sayang. Nen Ayo, awake dhewe ke Cina Mas, bareng. ke Cina. Iya. Mau bengi to, bojoku duet mesra karo sinden kuwono lho. Nggih. Atiku mak sengkring-sengkring. Saiki aku arep bales dendam awake dhewe kudu Iya, mesra ya. iya, Di sayang. GM bae digambar mati. Santai wae. Oke. Anggapan kuwi background. Nggih. Jajal intro. Apa mau aku mak kapane buka sih? Di GM GM -i apa? gambar mati. Kuwi kluthuk ya GM kuwi. Napa nih? Mas? Gremo. Tapi lah LCR Apa kuwi? lancar. Ya lancar PLGN-e kono. Apa? Pelanggane kono. Ini UTG Apa kuwi? utangan. BSK kuwi ya. Apa? Bosok. Lho. Besok tuku sepatuku lho pokoknya. Sepatu Mas. kiwa kabeh. Introne jenengan kaya Cina ngajeng Mas. Neng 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 neng. Aku bakal sepatu sih ya. Ya, Cil, ya. Kula selingane Gus ben mboten Siap. panas suasanane. Siap. Pokoknya kabeh muga-muga penonton sehat sedaya pokoknya. Amin. Cobi Gus. Cobi. Neng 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 neng. Mas Kluthuk sayang. Si. Mas Kluthuk sayang. Muridku, Guru, Wah. muridku. guru. Guru sudah berpesan kepada kamu. Muridku Koguan. Guru sudah berpesan, jangan sampai kamu mendekati dengan wanita yang berambut pirang. Guru, setelah saya meneruskan perjalanan ke barat, banyak wanita pirang, berambut pirang ternyata itu adalah siluman garangan, Guru. Kenapa tidak kamu musnahkan muridku? Karena ada siluman engkis, Loh, selain siluman kes, siluman embuk, selain siluman bok, dan juga siluman codot. selain Codot apa? siluman codot, Codot, codot. lanjuting murono lho. Ingta. Oh, Ingta ya.
sampai Sampai intek. intek. Iya kok sampai. Aku cinta banget sama kamu. Aku ya cinta banget sama kamu kok sampai. Sudah lama kita tidak bertemu. Hanya. Mike dalang mbok pateni ngapa? Hei, Mike dalang iki lho urip kok. Bosok karepe lah karepe kok. Ben duet ketok harmonis kok. Bagiannya dewe-dewe. Si kluthuk. Lho iki lak berekspresi, dalang iki tidak harus lenggah, berdiri juga baik. Lah, Pak. sawangan wong ayu. Yen nganggo blangkon, Lagi. kaya nyunggi takir. Cocok ora kowe? Pak Dune nyanyi mandep rono ben kesoting. Ya, krek. Kakak wis. Nembang. Senajan karo Kaya gemak marani lanangan ya. Ra bisa dipisah. anu ekspresimu kurang apik, beleno ekspresimu kurang apik. Kula nyuwun dumateng para warga masyarakat mriki nyuwun dipun amini mugi-mugi sikile kluthuk asam urat. Piye? Mungka mangku. Sepurane ya, Pak. Sepurane ya, Pak. Alah telek, rasa ngono go. Saya bos, maaf ya, saya izin ya, interupsi bos. Ding, Apa? Aku mangku tak pisan tok iki. Loh, Apa? tanya apa? Ketoke boko anget bareng ngendok kita cah iki. Kowe iki yo kok rasake. Kok bojoku tekan ngomong lek nesetenan. Gak, ora. Sama tanggung jawab ya. Guyon. Kowe lho ya. Iya, guyon. Mas, guyon ya, Mas. Guyon. Sapa? Guyon. Lek karo Bu Kesi damai wong istriku, lek karo kowe musuh tetepan. Kapan bojomu dolan nggenku tak gandring sikile. Mas, ora Apa? sanjenengan. Nyawa. Kingkul aku mampir berita ndang tak tekeke. Sampeyan tak sah rono. Engko tak gantunge ae. Mangsa. Iki kaya kunci. Iki akeh pamundhut, Mas. Sapi-sapi dipun Guyon. bantu Mas. Oh, damai. Jos. Guyon lho. Muluh. Nesu. Kulino aku kaya ngono kuwi. Nesu sampean. Kancaku paguyupaku jenenge Wagon. Napa niku? Wani guyon ora entuk nesu. Oke no Mas. Ngono kuwi. Oh, sama Kita kan cuma untuk menghibur para warga masyarakat supaya warga Macan Bang senang hatinya. Kalau senang maka akan semangat untuk bekerja dan membawa Macan Bang tetap sejahtera sepanjang masa. Amin. Loh. Amin. Bahagia penting. Oke, terima kasih, Bos. Oke, Siap. bantu Mulai- Mas. Tak wacane dhewe ngopo? Oh iya. Oh alah ya, biasa. Mungkin nek duwite kok ngerti aku. Wong dhek raine kaya kotak amal wisan ya. Ngerti ngono melu Pak Jakun aku iki. Piye to kowe ra sembrono lho kok iso. Bucange nyuwun gending sesideman kanggo kanca-kanca Son Audio Minajaya. Nggih. Alhamdulillah. Wah, Minat Jaya. Minajaya. Ayana ya kowe nak nggih. Keluarga besar perangkat desa Macan Bang nyuwun tembang Ponorogan. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Kidalang kula nyuwun gending sinompari jata mugia saged nglipur para rawuh sedaya matur nuwun saking kula Bu Lurah Macan Bang. Nggih. Garane Pak. Nggih, wau sampun kula aturaken Bu Lurah sing nembang Bu Kesi. Lan Ya. ugi menika wonten lenggahipun Bapak Ketua Diwan Pak Marsono. Nggih, dawuh leres. Alhamdulillah. Le rawuh wiwit sonten wau Pak Mas. Dan juga Pak dari Wakil, Pak Kapolsek. Mbah Nuwun, Pak. Nggih. Mudah-mudahan Tulungagung ini aman, Pak. Karena Nggih. sebentar lagi di bulan Oktober September ini adalah kampanye pilkada untuk Tulungagung. Nggih. Mudah-mudahan Tulungagung ayem, tentrem, ora ana beda apa-apa. Amin. Beda pendapat orang jalari pegat, beda penemu orang jalari padu. Amin. Yang penting Tulungagung tetap maju. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Saking Pak Marsono Pak lah Marsono menika. menika, nggih, menika Nggih. Bapak Ketua Dewan Pak Marsono menika. Nggih. Nun Nggih. sewu, Pak. Sampeyan kenal ta karo Pak Marsono? Oh, niki sing mau. Wacanen. Ya, nun sewu. Pak Marsono. Pak Marsono menika lak sampun pripun nggih? Beberapa periode lenggah wonten ing Kabupaten Tulungagung. Nggih, Ketua Dewan. Nggih, dipujekke beliaunya tetap mengemban amanah dengan baik. Tur tresno kalih budaya, Leres. tresno kalih seniman. Leres. Nun sewu amplope wau, Nggih. duwite ku andel. Nggih, Alhamdulillah. nggih, niku. Barakallah. Mangke saged idem kalih kanca-kanca. Anu menika sampun panjenengan pasrahke Mas Kluthuk nggih. Nggih, men diwaos. Dadi waca. Waduh, buruk tulisannya. Ping maca nyuwun pangapunten menika saking Bapak Marsono. Alhamdulillah.
nyuwun tembang sambel kemangi, caping Enteng. gunung Aman, jengleng, Pakde. lamunan. Sugeng ngayahi kewajiban Pak Dalang Cahya Kuntadi menika wonten tali asih saking kula kagem kanca-kanca pesinden lan wiyaga Semayan. setunggal yuta. Heeh, kandel kok mau Mas Kritik. Setengah. Kau wis disuwek. Niki kenggene jenengan ngeten ta? Mboten kula rapet tok wau kok. Kula rapet kula. Saestu. Saestu. Wah, mungkin Aja-aja sampean dhewe. Loh, kula mon malah jagoan kali panjenengan. Kula sik rapet. Kurang. Iki mau kok ngendi? Saking Pak Marsono Ketua Cobi Dewan. pinjar wasle, Gus. Cobi. Nggih. Cobi. Ngersakaken sambel kemangi caping gunung lamunan saking Pak Marsono. Tali asih kagem seniman sinden kali wiyaga 1.500.000. Nah niki enten tulisane kok nggih. Kok pun cuekan iki lho. Kok tulisannya keliru kuwi kok. Loh. Lah mosok bapak arepe bohong kan ya enggak mungkin. Iki lho tulisane 1,5 juta kagem kanca presiden iki lho. Kowe iki ngapa kok bingung iki lho? Kita gak nutut anggarane iki. Kok enggak nutut ki nek masalah. Sik to, apa? sing nyuwek sapa? Kula, Pak. Oh, Mas Lutu. Tok lah, gandeng sing nyuwek sampean, mongko ning kono tertulis 1.500.000. 1,5 juta. Heeh. Mas mbok picek to mek 1 juta tok ya tak itu ket mau ping pindho. Loh. Lho. Piye Ngono to? ki sampean mesake Pak Marsono no. Kita tuh berjuang Nggih. dalam seni itu duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Tur niku amanah lho. Amanah lha iki Amanah lho. nek pantian nek kurangi kanca-kanca yoga, kanca-kanca sinden lah yo. Kok kleru lemu itu. Golek ono sing ning ndi ngono lho. Aku wong jujur sak kecamatan lho, Mas. Lah iki tulisane 1,5 juta lho. Mbok kiting sak pasar to mek 1 juta tok. Mas, bank kae nek duwike ilang, pegawai bank ya kon tanggung jawab. Iya. Lah saiki umpama iki sing ngasta Mas Dalang, umpama ilang Mas Dalang ya mesti tanggung jawab. Gandeng ki mau sing nampa sampean, sing nyuwek sampean, sing tanggung jawab sampean. Mangsane kok arepe mbulek penakmu dhewe, nggih to Mas? Nggih, tur ra ijen aku lho nyuwek mau. Mas, enake iki didum. Ora, wis. Tanggung jawab. Dadi senimane gelem korupsi ndahnya pejabat kowe. Kowe tega mangan rezekine kancane. Lah iya. Ayo. Anu Ayo, Pak Marsono ki enggak pernah bohong. Nek 1,5 juta ya 1,5 juta, gak tahu 1 juta ngono kuwi. anu Pak Mar dan tambah 500 itu Pak Mar Pak iki ben aku ora Kowe malah njaluk neh piye to? Dene mau pancen ya pantes sing ngemis ngene iki to. Oke. Mangsane. Aku bukan ngemis. Lho nyatane. Ora nek tulisane bukan banjol ngene iki isin aku. Lah ngono ki nek dilungi tenan 500 piye atimu? Ora iso ora tak tampa. Lah aku sugih dodol sepatu iki kaya. Waduh. 500. TikTok iki aku sedina 10 Ayo paksa. dadi aturke, dudu hake iki aja digawa ngono lho. Lah kamu 100. Wonge akeh lho, Bos. Lah ya sing ngedum kan aku. Manajemen kan sing nyuwek kula. Iya, sakmene iki kepala rombongan ki aku. Ora tambah 50. Wis entar. Modele kaya kowe anake ngono lho modele iki. Kok iso ora sembrono. Sing adil. Ngono nah, ngono ki dadi Ngeten, dadi kerja sama tim tuh. Ini yang dinamakan seniman transparan. Nah, Oh. kuwi lho, simbiosis mutualisme. Saling diuntungkan dan menguntungkan ngono. Kasih 200 kasih 200. Kok akeh men nyapa? Karo aku mbiyen suwi ya. Balik rono neh jangkrik. Wes lho kok iso karo iso diselip-selipke iki. Le gagah le pede mong ya duduwike dhewe lho. Aku Padha duduke aku mbiyen rong bayar 150. Lho kowe kok mbok wis 50. Oke. Lho Terus apa iki? Lho. kudu. Duh, nanti kadung tak wehne, kadung tak ngenekne iki mau. Ora apa-apa, ora apa-apa. Yoga. Nah ngono dadi enak. Transparan ini kita. Transparan. Ya semonggo anggere didum Gitu, tenan. Mas. Yoga. Sing penting sedayane sami mlampahipun. Betul. Son. Son. Oh, iya. Lah, iki Son aja mau volume aku dipateni kok. sing mateni aku sing ngokon iki mau. Ya, Bos, dadi ngene iki kerja sama tim tuh penting. Ngeten iki. Kabeh rot. Ya, kowe. Oke. Lho lah sampean ndi? Lho, lah aku ndi aku? Lho lah iya. Sampean rong keduman kok. Sini aku. Lho lah aku. Aku Pengen. lah yo ora entuk. Ngene kowe. Lah Pak, sampean. kurang 50 tok, Pak Marsono. Wong edan. 500 kok kudu cek. Iki kae iblis iki. Jiwa-jiwa ngemis iki kaya ngono kuwi. 500 kok kudu. Iya, Pak. cek. Ya kuwi pamundhut caping Gunung Jengleng kuwi. Oke. Nggih.
Ya saiki Sinten, Pak? putra daerah Mbak Nggih. Winong Nawangsih karo Mbak Dian Munasiroh berdua. Agung to niki. Nggih. Wah, hebat. Ya coba kaya apa tukung-tukung men berdiri dhisik. Iya. Oke, dadas. Sik kluthuk kaya gumun ro len juga Dian. Tuk. Iki cara bebek ku wae sortiran. Ora nganu. Lah iki malah sing ketoke apik mlame pasif kok, Bos. Lah pemalu kok dia itu. Karo kuwareken iki. Agresif kaya iki lho, Nduk. Wek. Nggak bisa. Masa nggak bisa? Nggak bisa. Kaya Nggak bisa. Guyumu kayak malampen. pamane ngene lho, wek sing terakhir Mas. Bisa nggak? Tuh begini bebek lanang. Oh biar kejongor. Bebek lanang. Nek ngono wek terus wek. Oh Dian bebek wedok kuwi lanang. Apik. Wek. Dia ngatur kene. Iya. Ayo ndang wek. Ndang wek. Ayo aku ape wek lagi. Wek. Dia Ndang dekemong. lah wong bebek wedok sik anu kok, Mas. Ayo. Melu program BPKBN kok. Oh iya. Ini loh belangkonya dibenerin dulu nggak sih ini loh biar rapi gitu lah. Layakno kowe gak gelem ngewek iki arepe ngewek kuwi. Iya kan, dibenerin dulu belangkonya. Anu kita wek-wekan sendiri aja ya. Iya om. Itu berdua. Iya. Makasih ya sayang ya. Iya. Iya. Kabeh kok sayang, bukan si sayang, Winong sayang karepmu piye? Saya kan sayang semuanya. Waduh. 1, 2, 3 Sayang semuanya. Dek, kamu tahu hari ini hari apa? Hari Minggu. Bener, wis minggu kok iki. Sabtu. Oke, Sabtu. Sabtu itu Udah minggu tahu. Sabtu itu bagikan kata-kata yang indah bagiku dengan dirimu. Kok bisa? Sabtu itu sabtukan cintaku dan cintamu ya. Mas aku nggak digombalin tah. Sing itu kentir iki. Aku nggak digombalin. Jadi, sebenarnya kan agresif, sebenarnya kan Aku mau digombalin. Tuk takoni no, Aku ini hari mau apa? digombalin juga lah. Sayang, Iya. ini sudah jam 12:30. Nah, satu apa jamu bosok ngono. Berarti ini hari apa sayang? Hari Minggu. Hari Minggu. Kamu Iya. tahu artinya Minggu apa? Apa? Bang Mekar wis prai sesuk. Rasa utane. Jong guyu tak cipok mborok lho. Waduh. Ya om kok gitu sih, janganlah. Kamu kok cantik banget sih kamu? Iya emang kan baru tahu kalau aku cantik. Aku itu kalau di rumah itu kebayang-bayang kamu gitu loh. Oh iya. Iya. Iya kah? Aku Dek, tuh Iya, kenapa Mas. sih di keningmu ada tai lalat? Nggak tahu kenapa Mas. Aduh, tai lalat itu kecil dong. Ini ada tai kucing di sini. Besar. Walah edan kabeh. Yo, caping Gunung Jenggleng. Jenggleng gentenan ngono. Sik, iki anu no Winong karo Mas Gledik. Lah ngapa to kaya? Wis to manut to karo sutradara. Ayo Mbak Dian karo Mas Kluthuk. Ayo. Ketoknya rasa-rasa ngono karo aku. Tak selamatkan keluargamu Tuk. Ayo. ketoke kentir tuh. Lah ini ketoke senengane modern iki. Saiki sing pertama Mbak Winong sing Jenggleng Mas Gledik. Siap, Ayo. siap, siap. Winong. Ya. Jadi lah seneng nek karo kancane bangga. Nah itu Mas. Duh malah oleh kata batin jakrek jange. Lu niku langsung ini ndok loro ngawur. Mbok ben bledos. Kowe iki yo kejujuran. Ora jujur piye niku langsung mak tok ngono. Lah kene senep ya. Lah kok berdiri lho. Berdiri sik. Ya. Ayo. Winong.
top, kompak, serasi. Ngriyayi mawon. Damel gagrak solonan Mas, alus. Alusan apik kuwi malan. Gagak rimang, gagrak rimang. Aduh meneh. Aduh meneh. Lah tak kira gagak memang. Yo Yan, coba Yan. Yen memajang among karo Jan. Gagrak rimang. Cecengesan lho kowe ya. Bojomu ki bahagia lho awakmu semangat nih lho. Tak apuk iki kene. Jangan galak-galak ta. apa-apa. Apa-apa. Aja ya ngawut e. Iki kok ajari dadi wingi. Dadi aku roh iki karepe. Ayo balike ning ndok limah. Ki jane kowe kan jengkleng apa arepe jaran? Ora jengkleng ki ya sing pas karo Rama ora. Janor kuning kok kamu nih Ngapunten kula dereng jamu. Ya lek arep pentas disiapke ora ngisini-isini ngono kuwi. Mercone kenging toyok mejen. Ya di PPC. Tak Kayak aku gini loh, kayak aku gini loh. Contohnya, ya. contohnya. Dilihat ya. Dilihat kayak Mas Klidi gini loh, dilihat ya. Kok didilat ki? Dilihat. Ah, ketok ya sing lanang ya kopoken. Rungkut kayak Mas iki didilat. Dilihat. Itu tunggalnya gagak rimang mau. Ya nang. Jatahe dhewe-dhewe. Mas. Nempel separuh. Padake apa rumasane? Wah, elok Itu ya. loh, Bisa kayak bolak-balik gitu. kaya ngono lho. Ganti awakmu ya. Sing kaya kuwi ngono lah. Apa bariki kata-katane? Kata-katane lampu kuwi padang, tapi sik padang awakmu mergo iso madangi atiku. Kowe nek kantem aja dodol langsung raine. Dodol. Aku dodo ya. Aku tahu dodongin lah kok muni mak tung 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 tung. Kula nek Masa ono nek larase. nek bojone Oke dudu kenal iki gong suwuk. Lah iya. Kok iso dadi monggang. Yo. Pacipta Oh. Awas. Jengglenduk. Ya. Elok. Oh.
Iya, bener serasi. Aja nganti gawe cuwa penggali. Apa to? Lah kembang jati. Lah aku arep ngejak garwa aku Tapi ya harus kon selalu ngomong sik lho, Pak. Kong arep. Aja mburi iku nek mburi digati lho. Kong arep. Ngadep aku. Ya, ayo. Mulai lagi. Ya. Sekali-sekali kamu harus mimik super tetra. Mas ayo. Kompak sampean karo Mas Dik. Kompak piye teh dhek kepaiten nek. Belas nek manis e. Kamu kan sudah lama tidak mimik vitamin cukup. Pokoknya mencolot ya kok iso. Aji dilolong. Iku lho. Nduk tutuk nduk. Ayo no. Apa ini? Oke. Pak, apa ini? Kamu ingin kamu gini ya? Enggak. Ojo. Iki rasa mbok ngenekke kagungane adine kok iso. Kok apa ini? Kalau saya masih Kamu gini. gitu. Kamu gini. Terus kamu diangkat gini terus kamu gerakmu gimana? Lah.